Bumi kuncing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Bumi kuncing kancing langit kelap-lapaton lir kincanging sang mawe gandrung Petro non mrene yo loh reng apa rene ra omongi Ndara sapa iki samangking angin sinambating warni Raden sinambating warni tumengkang ngendi kang pinangka kang sinedhi sinambating warni kok sinambating warni sinambating kata-katane ra jelas e kowe sapa takon karo aku mburi saka ing kasatriyan Madu Baru Raden Janangka sapa Raden Janangka krungu apa ning Janganangka ngece banget kuwi ora nek kok raine kok ora pangling ya Tru heeh ae rak ngisor cangkem sing ngisor kae kecuwes kaya bekas kena arit kae to sing bekas kena arit ki rak ndower to men cacahe bojahe arep ngopo kowe sapa Raden Janangka sapa Raden Janaka jagat mengkudu ana siji Raden Janganangka yen ana loro bakul Janganangka singkirake kowe sing kudu tekaning pati rawe-rawerantes malang-malang tak putuk ayo ngejak perang Carapa perang Madras ayo tak ladeni perang Candrasa ayo tak ladeni perang Candra di muka aku ya langkon mati pecah siramu pecah apa-apa murgane ati kowe Modiar kualek kowe iki.
Piye? Kabar ingkang sumebar apa wis bisa mbok sirep? Sampun. Namung tiyang wonten ingkang wantun damel ingsem kula. Mawi sandangan Janaka rupanipun boten pokro. Lho, ngembari adhiku lanang Madukara. Kasinggihan mekaten. Werkudara, ora ngewangi adimu apa piye? Bajul Seta, Bajul Seta, Bajul Seta iki sing maju dudu Janaka ning kakangne Bajul Seta. Arsa madangi dalan Munga-munga baneng sapu caing ukir martabak larang tenan nasarating Surya megalan gunung Jor laku ning angen gugur anggrane ngarga kura-kurnita kakiri-kiri padula mangamba-amba kok dadi putih lagi wah, ora iso suluk aku mah. Oh, kapok ora kowe, campur aja. Piye? Gah. Isin. Ora kok isin ki ngopo? Werkudara. Werkudara? Kowe iki nek tumandang ki ora kaya ngene kok. Dadi iki kok kaya ngene piye? Gah, Sin. Karuane mbok du karo singa bareng. Mbok du karo gajah 40 aku ora wedi. Wah, didu karo wong edan. Wah, Sin. Kowe nek ngerti mesti guyu. Kowe nek ngerti mesti ngece karo aku. Mbok coba aku tak nerono. Wah, aja. Aja. Mesti ora tak tontone kaya ngopo. Bajul Seta. Ganti meneh Bajul Seta aku. Doyak Prabu Kresna Bajul Seta. Dalah. Santai. Wegah. Petro wegah tenan aku. Aku mah noleh aku. Isin tenan. Bocah ya ngopo. Emang semono mangan dilen wae. Ana sasminten ingsun jagat Mas Yai Narayana. Nayarana. Yai Padmanaba sama Padmanaba. Gah. Wegah. Yai Kresna. Wah, mama.
Pun Kakang wis ngerti sapa to sejatine sira? Tak tonton ning saka ing kaca gedhong. Katon sapa sejatine sira? Jengket dewe. Wegah aku. Gilane ora Kakang Semar wis ora mung iki aku wegah Kakang Semar. Mono mandile wae. Ana sasmintane iso jagat wasesane Bathara. Ora bocah iki tek ampuh men. Iso malik apa-apa. Agong lho kowe. Us. Aja ngawur. Mono gage sawangan. Iki makuthi. Sing sok omong klerak-kleru ki mung Bagong ya Reng. Awang teknologi ora ditelogino. Ayo, kowe malik ora ajar kowe. Jagat Dewa Bathara. Jebul kae. Kae ana wong dhuwur. Ndelok jam iki. Si 10 menit Kang Semar. Kowe ganti ya. Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Kowe kira ndi kekuatan kok iso molak-malik. Giri Lusi jarmutan kena kira. Kejaba nek gusine abu. Ora iso disebut Giri Lusi. Tenan ora. Seneng aku nek Bagong ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, Semar. Oh ini kok Joko Tingkir. Iki Joko Tebon ora masuk. Iki Semar. Wah, ini mangsuk mono mandine lho. Jagat Dewa Bathara, jagat Dewa Bathara. Semar. Heeh. Ya Badrana ya. Heeh. Saron Ricik. Saron Sari ya. Heeh, Saron Sari. Duda mana-mana ngunung. Juru dia. Permatasari, Punta Prasanta. Nang ngono sing dhuwur kuwi jenenge kerupuk. Heeh, ning wis mlempem. Aku doyan kaya sambel kecap. Wah, Keto Bagong iki isok nyolongi kerupukku teke sambel kecap ning Bagong kok. Sing cilik iki sing silite iso Cerita iso muni. Wah. Gareng pong. Itu gareng iki antil mencelat ora. Senengane omongane ora. Bagong, kowe ora edan kowe ayo bali kaya wingi-wingi ora. Laba. Tarekat ganti Bagong. Ya ganti Bagong. Jangan wes. Ora pati nduga mana. Kuwi Bagonge bapak mbiyen. Ayo disinggahke nggo pusaka, ora usah ditok-tokke ngono. Wah, jan wes. Wes jan wah. Diwale. Aku dune nek cara mbiyen iki wah jan wes. Saiki modern netro. Wah jan wes jan wah. Aduh. Nganggo gamelan men iso badar. Oh ngono ya Mer.
perkara wis waras ngene iki aku mung arep takon. Kowe kok iso mulak-malik kekuatanmu kekuatane sapa? Aku ketemu Jem, Pak. Siluman jenenge Bajul Seta. Wong urip iki aja ngawula karo siluman. Wong urip iki aja ngawula karo Jem. Kowe aja njaluk kekuatan karo siluman, karo bangsaning berkasaan. Kuwi ora apik, kuwi nerak malang-waring agama. Ayo diluari. Aku ora iso ngluwari, aku sing ngluwari. Bajul Seta sing wis menehi kekuatan roko ya men bali nyang asal mula bukane sak kekuatane men kowe resik lahir batinmu Bagong. Dadak Malik wong pirang-pirang ki iki kepiye iki meng tengoke susuk-sukan mbaya tengok dhewe-dhewe ora wah caidan ngopo Semar rada mundur rada mundur kula ora sengaja teken kula keri, teken keri. Loro iki pajakku. Aku ora didakwa. Kula kaya dene wong terpidana. Rekake ngewangi Ndara Banowati malah dadi wong luput, dadi wong disalahke. Dikira macem-macem karo Ndara Banowati nganti kula diseneni Ndara Janaka. Ndara Janaka dikon lunga. Kula wis nglalu lho, nyemplung jurang lho kula. Iya, enggak. Jurang endi? Jurang Jugel. Aku nek weruh Bagong ki sengit, ning ya sok kangen. Ning ngene iki aku males trimo ra weruh. Heeh. Ya anggere isih ana wong loro wiyaga sing ora Bagong ki. Ya tinggal nang kewen. Semarang Grengguyu tak antil ngono. Ora. Lah terus karepmu ora nyuwun sing jenenge Janaka ya Raden Janaka. Hai bendaramu. Ya, nggih. Ndara Janaka rawuh mriki njaluk ngapura kalih kula. Tok niku. Pun liyane mboten. Kalih nyuwun arta. Lho. Dinggo ngopo? Nggih numbaske HP anak kula. Kalih nggih tuku kotang. Men anak kula iso sekolah lumantar HP niku mawon. Sampean pemerintah ora ngekaki dana ming duwah-jawuh. Ayo belajar liwat iki, belajar liwat. Nek ana ditewe beres, leng golek ngrekoso. Oke, cah cilik do nganti nyambut gawe, pengen lumpukke duit, pengen iso tuku HP, pengen sekolah. Oke. Nutuk terus ana. Lha niku ngomong sak tenane malah dikeplaki sapenake dhewe. Sampean kudu berbijaksana dalam menentukan sikap. Oke sampean ngonten niku nek kira sampean terus mubengi laladan negara Ngamarta, negara Ndarawati. Sapa kawulane sing ora mampu diparingi, sapa kawulane sing ora iso tuku HP diparingi. Sak desa dikai nggon wifi sing ana iso nggo internet, men iso nggo sinau bareng-bareng. Ngono ora mung dawuh ning tanpa nganggo ana jalan keluare. Ki mung ngontam-ngantem wae. Dara Kudara nganti wedi lho. Yo. Becik banget Bagong. Ah becik. Padake ora. Mangsane kulane prihatin. Ha kulane ku nek iso sugih. Nah, kulane ku nek dadi wong sugih, dadi wong duwe, jajali jaba kula ora batas. Ha tuku HP kula 10 tak domke bocah sing ora iso sinau niku. Sing ora duwe HP, wong ora duwe dume kabeh.
Manut kemampuan kula niku tenan, ora kok ming goro. Ming sak kula lho niki. Omongane sampean Nalendra, pengareping para Nalendra, kudu iso memberi solusi ora mung sak penake dhewe. Mangsane. Ngopo, Pak? Aku wedi. Ah, rasa wedi kok menyuarakan kebenaran kok wedi ora. Iya, Bagong. Sesuk ana penggalian saka Pandhawa lan panjenengan ingsun. Alhamdulillah, ning sing penting anak kula tukoke HP sik. Iya. Pira iki? 500. 500. Duit apa 500? Sebar. Mangsane. Jupuki meneh. Sebar. HP kok 500 entuk sing enten. Apa? Ya wis sesuk bakal dipikirake. Ah, ngoten ora. Mesake bocah-bocah ndak ora iso sekolah nggih, Den. Nangis ati kula, trenyuh pikir kula. Nyawang bocah-bocah luwe-luwe putrane wong sing ora duwe, wong sing ora iso nyambut gawe. Meng buta pengen duwe HP nganti adol apa-apa. Niku mang penggalih nggih, Den. Mang pikir nganggo nalar sing ganep. Ngoten nggih. Sampeyan lenggah dadi Nalendra ya merga saka suarane wong sing ora duwe nika, mula nika ya wajib manggatekke ampun mang nengke mawon.